Kena tiga gini. Langsung. Yo gawe sing duwe gawe iki. Langsung. Pau. Mlaku-mlaku tuku semangka ojo lali nggawa tempe menika Bapak Winarto menika juragan cengke juragan cengke senengane dono wewe. Wah, pinter iki. Saiki pinter takoni kowe. Masa koyo ngene kowe pinter takoni lagi. Ya makasih. Suaramu penak, apa ki jenenge olah vokalmu enak. Aku tak jajal kowe duet karo sapa? Oke, manut aku. Nah aku yo karo sing ayu to jane. Ya milih wis. Lha iki Pilihno iku lha sing tengah dhewe ya. Ya Karo. ya. Ayo Zeying. Ya ya wis. Wis